Ya nggodho aku jal pamit ya. Sing ati-ati Kakang Noman, muga lebih karya kang dadi lakumu Kakang Noman. Ah, ngono. Ora dibaleni nek, mboten. Wah, dibaleni tenono wis isin-isinke aku. Ya jagat Dewa Bathara abot ngemban dawuh saka sinuwun Prabu Rama. Yen ta ora ana pepayung saka sawening dewa ingkang wenang handung kabegjalan ngreksa marang jedheging adil tangih kelakon aku dadi tutani Sinuwun Prabu Rama. Anoman